Oke. Daon nih. Atuh cekap ya. Ing tengah wengi Anggi diseneni ibuke amarga isih dolanan HP lan ora turu-turu. Terus jam lagi ta? Apa sih, Bu? Wis garepe anu dorong. Durung. Arek kok kandhane angel. Kon mulai sekolah rek delok naik ta? Arek kok. Anggi ora ngerjakno PR tapi malah lanjut dolanan HP sampai jam 2 wengi. Pas isuk bener jari ibuke, Anggi ora iso tangi. Ibuke Anggi ngongkon mbake nggugah Anggi tangi. Li, adekmu iku lho, gak ero jam piro ku kan kono lho. Engko sik tabu, iki lho ularku mati kok. Anak loro iku padha ayo, yo. Wis sembuh kah? Ibu marani Anggi nang kamare Anggi. Nggih, kon niku gak tangi ta? Wis jam piro iki? Kon kate gak sekolah ta? Waduh, Bu, jam piro sih, waduh. Gak ero jam itu kita anu nanti. Aku. Anak loro padha ae sembuh kah? Ora suwi kancane Anggi teko nyusul Anggi kabeh budal bareng. Anggi, ayo budal sekolah. Lho ala kancane Anggi to, Anggi lho durung tangi, ora gelem tangi arek ket mau. Sik yo tak delok nang nggih sik. Nggih, Anggi. Golek kancamu iku lho, Nggih. Ibuke Anggi akeh-akeh nggugah Anggi amarga diinteni kancane. Anggi tetep ora tangi lan ora ngreken omongane ibuke. Akhire ibuke Anggi marani kancane Anggi maneh. Anggi lho nduk ora gelem tangi ket mau wis gak apa-apa kan begara diri ae. Anggi, Bu, kalau kamu budal sekolah. Hati-hati lho nduk. Hati-hati, Nduk. Sampai jam itu Anggi ora gelem tangi. Ibuke moreng-moreng mergo Anggi sampai jam Yamunu dorong tangi. Anggi kaget amarga wis jam 7. Dhek ageh-ageh tangi mangkat adus lan siap-siap. Aduh, jam piro lagi? Wis awan. Pasti aku diomong bulita iki. Tuh. Anggi pamitan ning ibu. Pas ning dalan Anggi dirasani karo tangga-tanggane amarga areke sering telat. Bu, wis kakiku ndi, Bu? Gopo ae ku. Ndi? Iku lho. Aku budal, Bu. Hati-hati. Ya. Sakwise tutup sekolah, Anggi dihukum amarga pas areke mlebu kelas pelajaran wis dimulai. Assalamualaikum, Bu. Astagfirullah, Gi, telat maneh. Nggih, Bu, ngapunten. Ya saiki nyapu latar. Mboten, Bu, mboten. Kula janji mboten telat malih. Ya saiki nyapu latar. Nggih, Bu. Sakjane Bu Lita iki gak tega ngehukum awakmu. Tapi kekara mbok bolan baleni ae. Pas wayahe jam istirahat. Aduh, cek males sese. Isu-isu dikongkon nyapu. Mana mau banget sih, San. Pakmu iku Nggi telat terus, mangkane ta lek turu aja bengi-bengi. Lah ya, gak wedi ta lek ibumu dikek surat meneh koyo winginane. Aduh, yo wis kali yo. Ya wis awak dhewe tak nang kantin sik ya.
Sakwise istirahat, jam pelajaran terakhir, Bu Guru kepikiran mulai sekolah arepe marani ning omahe Anggi. Mergo sadurunge Anggi wis diwehi surat kanggo ibuke marani ning sekolah, tapi karo Anggi ora diwehno ibuke. Pas wayahe mulai sekolah, Anggi dolan karo kanca-kancane lan ora weruh yen gurune teka ning omahe dheke. Assalamualaikum. Bu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih, Bu? Kula gurune sekolah Anggi. Walah nggih, Bu. Monggo Bu. Nggih matur nuwun, Bu. Monggo Bu, marbet Bu, marbet. Matur nuwun. Wonten apa nggih, Bu, ten mriki? Enten Bu, niku Anggi mesti telat terus iku lapo Bu. Walah niku ta Bu. Niku lho Bu, larene niku nek kirim dalu-dalu HP-an mawon. Sampun kula sanjangi tapi larene mboten nurut. Terus pilihpun nggih Bu, ngenani Anggi sing telat iki. Saderenge kula nyuwun ngapunten nggih Bu, lek angge sing telat. Mangke lek larene sampun ten griya kula sanjangi kok Bu. Sakwise omong-omongan, Bu Guru pamit mantuk ning ibuke Anggi. Pamit riyen nggih Bu, ngapunten kula ngrepoti. Walah nggih Bu, mboten napa-napa. Matur nuwun nggih Bu. Sesuke pas ning sekolah, Anggi telat maneh. Saking pegele kanca-kancane karo Anggi, kancane ora nggumbuli Anggi maneh. Rek, enteni po rek. Rek, apa sih? Apa rek saiki aku gak tau dijak dolen. Mangkane tangge nek dikandani ojo yayo-yayo tok ae. Lah yo, aku gak ngesana karo ibumu ta. Aku sing ngesana karo ibumu. Yo rek, sepurane aku sadar aku salah. Sakwise Anggi diomongi karo kanca-kancane, Anggi nangis mergo Anggi sadar lan nyesel ora ngreken omongane ibune. Saenteke jam pelajaran, Anggi langsung mulih. Ning oma ibune Anggi ya wis pegel karo Anggi amarga ora iso diomongi. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Masa apa Bu tidak iki? Mbak Nandi lo gak main sepi? Sampeyan kuwi apa sih? Takoki menengae. Kok niku apa ngurus karo omongane? Arek kok cengkal kandhangane. Sembuh Bu, pegel aku. Anggi nyesel wis nglakoni iki kabeh lan ora ngrungokno omongane ibune. Anggi nangis sampe keturun. Isuke Anggi tangi jam 5 lan siap-siap. Ibune kaget mergo Anggi ora tau tangi yamene. Masa apa Bu? Dalam dewe kok aku masa apa? Petek kok sini Mas. Etok ah. Kemana nak Mas Tani? Ya sadar sih Bu, aku ini aku salah terus nggak sampai izin ya aku botet lah ya Bu ya. Ya wis lek sadar alhamdulillah. Wis kok nang atur. Ya Bu. Sakwise menakno bontotan, Anggi pamitan ning ibune. Akhire ibuke seneng ndelok Anggi iso ora telat sekolah maneh. Terima kasih dan jumpa lagi.
Mbak Nandi lo kok sepi omae? Sampanku. Bu, udah. Apa, Bu? Ibu mboten napa-napa. Matur nuwun nggih Bu, sami-sami. Masa apa iki? Petek ngono.